kene. Kowe iki yo ora mesat. Kok teng karo omomu padha. Sembarangan. Sorry. Ayo nek meleset kene bahaya iki. Oh, ayo. Rasane kowe yo nang ngene. Aku ya ngomong iki mau malah wis dapus iki. Aku sik yo. Oh ya, manut. Arep ngomong apa wis tak rungokke. Ora. Sik, aku takon apa lali? Kuwi lho, aku wis tak rasan-rasan to kok saiki pulang-pulang dina iki wis seminggu dan iki awane iki panas, nek awan panas. Nek bengi ya tetep sumuk. Iki mergane apa ya, Pak ya? Mergane matahari ini cendek dadi panas. Nek pengen ra panas gampang no. Kok matahari ini cendek piye to? Lha matahari cendek. Lah kowe ora ngerti to cah saiki iki. Matahari cendek. Piye maksudnya piye? Panas to. Apa sebabnya panas? Iya. Aku ngerti sebabnya kuwi. Piye? Kowe iki Gusti Allah kok piye? Kok Gusti Allah Apa ngerti matahari cendek? Ora kuwi. Sebabnya panas. Aku mesti Karena matahari. Kok kita nek wong ngomong kok ngrungokne to. Kowe iki takon to. Iya. Tak jelaske. Ya. Apa sebabnya panas? Karena matahari buka cabang di mana-mana. Oh, ora gendeng to. Menesen dikarepke ra. Nah, iya kuwi. Toko-toko kae. Iya. Ora usah dicethake kaya iklan. Ki arep takon apa kok dengare dorine. Iki lho, awake dhewe iki wis pirang-pirang dina kok suasane kok gerah banget. Loro to? Gerake loro to? Panas. Panas ki panas gerah loro. Mbok kowe iki wong Jawa to basa Jawa to? Piye? Becok. Mending takon. Oh, ayo pindah wae. Arep takon apa? Aku takon gitu ya. Ya sowan wong ngomongan. Dit kowe takon deh. Wah, yo calon-calon ngene, Pak. Iki sak omahku ki asbes, perumahan. Oh, jaluk sumbangan. Kon ganti dhuwurane gede ngono to. Heeh, ya ora apa-apa. So tak kei anggaran saka RT nggo ganti gendeng nggonmu ora apa-apa. Aku ya mesake to nek asbes terus bathuk ngono ora terus kincleng-kincleng kae to mesti. Iki urusan proposal iki urusane perumahan duduk bathuk iki. Lah piye? Maksudnya piye? Omahmu asbes. Aku tak bingung lah takok meneh. Lha takon iki sing alon-alon, aku sing paham tak jawab. Aku iki mengelo, aku ro gitu ngelo. Panas banget iki kenapa? Ya nek panas yo ngeyup. Oh, jan. Lho, angel iki. Angel nek ngeyup kok isih panas sangu payung. Terus nek sangu payung wis ngeyup kok isih panas ning jero kulkas. Anu saman to kuwi. Rampung to masalah panas wis ora ono masalah. Iki nek digebuki rampung. Ayo, wis arep bali-bali yo arep bali. Wah, ora cendhok lek iki lek. Piye maksudmu piye? iki kan ragil. Sopo? Aku ki serius. Aku ki serius. Kurang piye? Kurang ketok serius wae aku ki. Lah iya, mosok panas-panas kok mlebu kulkas. Men ra panas. Iki solusine men ra panas to yo. Iya. Takok kowe iki tak pikir kowe ngerti masalah geofisika. Ora ngerti aku. Lah yo kowe kenapa cuaca kok iso? Jarane wong pinter. Iki kan musim kemarau to. Sinajan to ana udane musimnya wis musim kemarau. Musim kemarau kuwi musim panas. Karena di Indonesia itu ada musim kemarau, ada musim penghujan, ada musim mangga, pepaya dan lain-lain. Pom rambutan juga ada. Ana sing rambut kaya ngene iki musimnya piye? Kuwi musim balon. Dadi koyo balon lampu wae. Kurang ajar. Musim kuwi mau musim panas karo musim hujan. Musim panas iki kemarau. Saiki ya di musim panas. Terus derek kas kok bar anu ngarepe sawal. Jari informasi iki kata akhir bulan iki panase iso 30. Oh. 36. Oh, 34. Papat pon 6 mbok sing serius lah mong ki. Dadi aku memecahkan masalah jelas. Nek 36 iki normal iki. Aku nek arep mlebu. Iki gane dhewe iki. Toko kae ngene Mas. 36 normal iki. Normal. Nek 35 wae iki. Oleh. Sing genah wae 35 apa 36 karuan. Ya wis 35 wae. Ah 35. Dadi ya dadi wis go bali nek dadi. Iki masalah panas. Masalah panas. 35 derajat iki panase. Ayo panas banget aku 35 derajat panas banget ya. Ngarep iki piro ngerti? Aku ketok panas apa piye kowe? Lho, kowe ora ngerti. Kowe nang ngarep kowe urung tahu. Urung tahu. Kere. Wis tahu? Yo ngerti, ngerti. Kita kok Tes kok map. Ayo kan kuwi kere kabeh nang ngarep. Gaji ora. Aja mikir kere kabeh iki
panggilan ilahi nek iso rono ya iso wae nek kersane Gusti. Nah, Ya. amin. Amin tak. Sing penting ki niat. Amin. Niat apa iki sing entuk pahala. Iya. Nek kowe iki sing tok pikir ora pahala kowe iki, ning ndi paha. Ketok ora ini ngono. Gurune sapa? Ha oke. Wis rampung acarane? Wis. Arep pamit apa ora? Agak aku akan kene wae kene adem kok. Berarti iki sing salah apa ku, Pak? Ora ono sing salah. Kudu cuacane ku mau. Kudu cuaca, aja nyalahke cuaca. Alam itu jangan Tapi disalahkan. ade ngomong wae, balik wae. Tapi Iki nek soal suwe iki oh, marah emosi ya. panas. Soalnya kene soal tambah panas. Oh, emosi paling gebuki wong ya rasane iki. Dadi ora oleh nyalahke Cuaca, alam aja disalahke. Iki kersane Gusti Nah, ngono iya. kuwi. Karena musimnya memang musim kemarau kudu Oh, ditampa. ngono kuwi ya, Pak ya. Terus menungso ki nggone ming maido isane. Iya, Pak. Ngeki panas njaluk udan. Oh. Nek udan njaluk panas. Wong bojowe maido kok. Iya, Pak. Entuk ayu njaluk sing elek, entuk elek njaluk sing ayu. Oh iya. Aku ki kan sering karo tanggoku aku. Tapi Kok njaluk Kowe ngerti dhewe to nek aku wong ngeblok apa anane. ora. Aku ndek pit anyar. Tanggoku tak kon numpaki, men rasake pit anyar piye rasane. Aku tuku motor. Terus, Tanggoku tak kon numpaki, terus. men rasake. Apik, Numpak apik. pit motor piye rasane. Apik iki. Wingi aku tuku mobil. Oh, Tanggoku tanggomu tak piye? kon numpaki mobil, Heeh. men ngerti rasane mobil. Iya. Lah kok malam minggu wingi tanggoku kuwi Heeh. manten anyar. Iya. Kok meneng wae karo aku. Aku terus karepe piye? Apa aku kon nembung? Lah Iki.